Carane masang nokon as karo iki temlar. Manukan kok temlar. Ngono, masih iki dicemplungke ngene. Cemplungke bekne nganti mentok. Engko ya rada angel. Nah, terus iki ana tandane iki sik mburi to iki. Nah, iki sik mburi. Aja nganti kualik ngono kae. Nek kualik ya ora penak. Iki sik kene. Mburi kene. Iki sik ngarep. Terus sik cendak iki sik mburi. Iki ora nganti kualik ngono kae. Nek kualik kangelan de njupuk to. Terus yang siji iki ana lubang iki. Nah, cilik banget iki. Ketok ora, Mas? Nah, kuwi. Iki ra nganti buntu, nganti sumpetan. Iso oline ndak ra iso tekan kene. Tekan kene. Bablasan lho ndelokke ya, Mas ya. Iki padha dipasang ngene. Iki ora nganti kualik. Nek kualik kangelan njipuk. Nah, iki sik pae ning kene iki sik. Nah, sik mlebu sik kene. Ketoke yo ngene iki. Engko tinggal ngancing kene iki. Ngono, masih.